Iki wis ana pembukane mie gacuan. Gone Jalan PK Bangsa. Ngarepe apa iki? Marah sini makan. Abang lagi sedih sini makan. Ngarepe iki lah pemerintah Kota Kediri, Badan Pendapatan Pengelola. Mie gacuan bukane. Jangan malas makan. Nanti kau sakit, nanti kau sakit, nanti kau sakit. Jangan saten rene. Ayo. Karek parkirane iki anak ora iki mobil motor. Mie gacuan. Bukane gas. Etane